Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qala iku dawuh. Qala iku dawuh ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhane Kanjeng Nabi khoslatani. Khoslatani iku khoslatani utawi perkara loro. Man iku utawi sapane wong kanata iku ana sapa wong iya wong sapa man iya man fihi iku ing dalem man kataba mongko nulis hu ing man hu ing wong sami man utawi wong sami dicatet ditulis. Sinten sing nyatet, sinten sing nulis sapa Allah Allah dicatet, ditulis, digolongaken syakiron kali wong kang sabar, sabiron tur wong kang sabar. Ketika pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada dua hal apabila ada di diri manusia. Ada dua hal apabila di diri pada diri seseorang. Ada dua hal pada seseorang. Ada dua hal apabila ada pada diri seseorang, maka orang itu termasuk dicatat oleh Allah, termasuk digolongkan orang-orang yang bersyukur dan orang-orang yang bersabar. Jadi dua hal ini apabila ada pada diri seseorang, maka orang itu akan dicatat oleh Allah, akan digolongkan oleh Allah, termasuk orang-orang yang bersabar, orang-orang yang bersyukur dan orang-orang yang bersabar. Waman utawi sapane wong lam takuna iku ora ono iya man iya wong fihi iku ing dalem man lam yaktub mongko ora nulis hu ing man hu ing wong sapa Allah Gusti Allah boten dicatet, tidak akan ditulis syakiron ing wong kang syukur wala sabiron lantur boten dicatet, boten ditulis wong kang ora sabar, wong kang ora sabar lan ora kang sabar. Apabila dua hal ini tidak terdapat pada seseorang, maka dua hal ini orang itu tidak dikatakan orang yang bersyukur, tidak dikatakan orang yang bersyukur, dan tidak dikatakan orang yang bersabar. Bismillahirrahmanirrahim. Napa niku? Man utawi sapane wong. Man utawi sapane wong nambara iku ningali iya man iya wong utawa sapa wong sami fi dinihi ing dalem agamane man agamane wong ilaman marang wong. Di bawah nyandun itu ada tanda rujuk. Ilaman marang wong wa kang utawi iya man iya wong fauqahu iku sak dhuwure, Fauqahu iku sak dhuwure man. Fakta dai mongko manut man bihi kelawan yo man yo wong. Wa nadzara lan ningali yo man fid dunya ing dalem dunyane man, dunyane wong, ilaman marang wong. Ide nun niku wonten nun sukun, wonten rujuk, namanya rujuk. Ilaman marang wong huwa kang utawi iya man iku dunahu sak ngisore iya man, sak ngisore wong. Fahamida mongko muji iya man, fahamida mongko muji sapa man, sapa wong sami. Fahamida mongko muji iya man utawa sapa wong, sapa man, Allah ing Gusti Allah alama ing atase barang fadhala kang utamakake iya Allah hu ing man bihi kelawan iya man alaihi ing atase iya man. Kata baru mongko nulis hu ing man sapa Allah Gusti Allah syakiron ing wong kang syukur, sabiron lan wong kang sabar, sabiron wong kang sabar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Apa dua hal ini? Dua hal yang apabila ada pada diri seseorang, maka orang itu akan dicatat oleh Allah sebagai orang yang bersyukur, sebagai orang yang sabar. Apabila dua hal ini tidak ada, dua hal ini tidak ada pada diri seseorang, maka orang itu tidak tercatat, tidak termasuk, tidak digolongkan orang yang bersyukur dan orang yang bersabar. Dua hal itu apa? Yaitu orang yang melihat, orang yang melihat kualitas agamanya, orang yang melihat kualitas kadar, kemampuan, kekuatan, jembare anggene nglampahi agamane niku ningali ndukure. Ningali ndukure. Jadi ya Allah, wonten sakniki wonten tiyang sing sepuh. Lah yo sing sepuh lho akase koyo ngono. Orang yang lebih tua dari saya, orang yang lebih tua dari saya di dalam berjalannya klunak-klunuk, di dalam ibadahnya oleh rukuk, tangi teko rukuk, tangi seko sujud, sik banteran aku, sik kebatan aku, sik kuatan aku, sik trengginas aku. Lho ngono iki lho. Masya Allah, tidak mengurangi rajinnya, tekunnya dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, nek arek cilik urip azan nur mukjizat sing mau sholawat asahil wonten satu abad NU di Gelora Delta, ya Stadion Gelora Delta. Dia tidak bisa melihat, tidak ada kelopak mata. Azam Nur Mukjizat tidak punya kelopak mata. Audisi 700 anak yang terpilih adalah 4 orang. Azam Nur Mukjizat, yang kedua Mas cucunya Kiai Wahab Hasbullah Tambak Beras, terus Sayyid As-Sauki dari Ambon, terus Nazwa dari Banyuwangi. Itu audisi 700 anak yang dipilih 4, termasuk Azam Nur Mukjizat yang buta, yang tidak punya kelopak mata, yang tidak sempurna jasadnya. Hebatnya koyok ngono, temene koyok ngono. Diwawancara mbak TVNU, Azam bagaimana persiapannya? Ya nggak ada persiapan, biasa saja. Waktu itu sering saya lakukan dikala mau sholat antara adzan dan iqomah digawe pujian. Saya biasa saja. Bagaimana rasanya waktu lomba? Ya deg-deg, nah, gemetar, yeah. Gitu. Terus gimana, senang enggak? Senang apa enggak? Ya senang, tapi senangnya biasa saja. Maksudnya biasa saja gimana? Ya kalau menang ya alhamdulillah, kalau nggak menang ya nggak apa-apa. Supaya nggak menjadikan sombong. Jawabnya supaya nggak dijadikan sombong. Terus diwawancarai kalih Brownis, ya wawancara kalih Brownis di pagi hari, waktu Ustadz Maulana ditanya, "Azam gimana ini?" "Ya enak, enak juga." Apa yang diminta Azam? "Saya tidak minta apa-apa. Saya bersyukur dengan kebutaan saya. Saya bersyukur dengan kebutaan saya." Kok bersyukur? "Iya, karena saya tidak berdosa dengan mata saya. Saya tidak berdosa dengan mata saya. Kalau saya buta, berarti saya tidak bisa melihat apa-apa. Kalau saya bisa melihat, saya akan berdosa dengan sesuatu pandangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena saya buta, maka saya terhindar dari dosa itu." Sak studio nangis kabeh ndelok Azam ngomong. Sing boten sampurna kaya ngoten temene. Ya, tidak punya kelopak mata, aktif, akas, rajin ibadahnya kepada Allah. Kita yang sempurna, kita yang lebih besar, lebih dewasa dari Azam. Tuh, mosok jenengan kak. Maksudnya ini ngeten. Jadi melihat kadar kekuatannya, kemampuannya, kualitas agamanya, melihat yang lebih atas. Delok dukure, walau wong tuwa, sudah tua renta, tapi dia rajin, akas, istiqomah, tidak pernah tidak sholat jamaah, mosok awak sik enom. Masa saya yang masih muda, yang masih kuat gagah, mosok kalah dengan orang yang tua renta, kalah dengan kakek yang tua, kalah dengan nenek yang tua renta. Masih klunuk-klunuk mlakune, dia sergap rajin jamaah. Mosok awak kalah. Jadi melihat kualitas agamanya, melihat orang yang di atasnya. Nek sing Nazwa sing saking Banyuwangi niku umur 7 tahun. Sakjane mulai lahir mboten wuta, berhubung kena kanker, kanker mata akhirnya menjadi buta, tidak kelihatan. Nek Azam sejak lahir. Lho ngono kan dibuat ya ceritanya. Mau dibuat. Azam. Lho justru sing kate dibuat ngunggahno derajate. Lho niki lho. Rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sing gak dikepingini yang mau dibuang justru memuliakan. Bisa golekno dunya ibuke. Ibuke sakniki sektil, Ibu Nur Solihan sektil tadi. Mojokerto. Kelas 4 SLB TKK Gedek Mojokerto. Mondok di Bani Anwar. Ya Allah Gusti. Maksudnya awak sing sampurna kalah mbek Azam. Ngoten lho sing dimaksud iki. Jadi melihat kualitas agama, melihat yang lebih atas. Terus melihat perkara dunia, melihat yang lebih bawah. Alhamdulillah awak masih duwe sepeda motor, alhamdulillah. Masih duwe sepeda motor, gak niru do papat, alhamdulillah. Awak sih isok sepeda motoran ngalor itu gak mlaku, gak mancal. Alhamdulillah rek, awak masih omah kayak gini, alhamdulillah gak bocor, gak kebanjiran. Dan ini omahe wong sing kebanjiran, dan ini omahe wong sing ya Allah. Ya banyak masalah dunia melihat kualitas bawahnya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, rek. Sik akeh. Sik akeh, luwih akeh teko aku. Luwih akeh misorku, sik akeh. Alhamdulillah, awak iki masih kayak ngene, alhamdulillah. Diparingi jangkep sampurna, alhamdulillah. Loh, kita syukuri, fahamida. Fahamida ma alama fadalahu bi alaihi, kata bobo syakiran sabiran. Dengan adanya itu tadi fadl, kemuliaan teko Gusti Allah, anugerah sing kula panjenengan trami, anugerah yang kula panjenengan raosaken. Niki lho. Akhirnya panjenengan muji dumateng ngersanipun Gusti Allah, bersyukur dumateng ngersanipun Allah atas nikmat yang telah diberikan, atas nikmat hidup, nikmat iman, nikmat Islam. Ya, dipun paringi cukup kali Gusti Allah Subhanahu wa taala, duwe anak soleh solihah, duwe bojo sing manut, sing mutiah, sing patuh, sing taat, duwe tangga sing apik-apik, duwe kanca sing apik-apik. Niki jenengan syukuri, alhamdulillah. Jenengan muji nang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Masih banyak orang yang kekurangan. Wakeh wong luwih ngisor iku wakeh, alhamdulillah awake iki. Gak kurang. Wong sing luwih soroh, wong sing luwih nelongso. Lebih susah dari saya. Akhirnya dia muji, loh, akhirnya dia ini wong duwe keutamaan, duwe kemuliaan, muji nang Allah. Bersyukur kepada Allah, maka orang itu akan dicatat oleh Allah termasuk orang yang bersyukur dan orang yang bersabar. Jadi nek ningali kualitas agama delok ndukur, ningali kualitas dunia melihat bawah, delok di nisor pun melit-melit, pun angen-angene terlalu melit-melit, loro kabeh kula panjenengan. Angen-angene terlalu tinggi. Iya. Nggih, akhirnya jungkel kula panjenengan. Wis opo eneke, opo sing ana di sekitare, opo sing ana di ngarepe, apa yang kita punya kita syukuri. Insya Allah Gusti Allah bakal nambahin nikmat. Karena kenapa? Perbuatan yang pasti dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala adalah perbuatan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. La in syakartum la azidannakum. Sungguh apabila kamu sekalian bersyukur kepadaku, berterima kasih kepadaku, la azidannakum, sungguh akan kutambah nikmat kamu sekalian. Ini janji nih Gusti Allah, nek kula jenengan syukur bakal ditambah kali Gusti Allah. Jadi melihat kualitas agamanya, melihat yang lebih atas, yang lebih dhuwur, lebih tinggi, melihat kualitas dunianya, melihat lebih bawah. Betul kok diwalik. Ya. Pun wa man nadzara lan utawi sapane wong iku nadzara ningali sapa wong fi dini ing dalem agamane iya man ilaman marang wong wa kang utawi iya man dunahu iku ngisore eman wa nadzara lan ningali iya man fi dunya ing dalem dunyane man ilaman marang wong huwa kang utawi iya man fauqahu iku sak dhuwure iya man. Fa asifa mongko susah iya man sapa wong alama ing atase barang fatahu kang pot iya mahu ing manhu ing wong lam yaktub mongko ora nulis, lam yaktub mongko ora nyatet hu ing wong hu ing man sapa Allah Gusti Allah syakiran ing wong kang syukur wala sabiran lan ora wong kang sabar. Apabila ada seseorang yang melihat kualitas agamanya, melihat yang lebih bawah, Melihat agamanya lebih bawah, itu lho gak jamaah. Gak jamaah. Yo gak tapi temen ya ngono iku wae. Yo duwe dunya. Awake dhewe yo gak pancet tae. Loh, melihat kualitas agamanya bukan melihat ke atas, tapi melihat bawahnya. Iku gak tau sergap jamaah, gak tau sobo langgar, gak tau sobo musola, tidak pernah ikut pengajian, tidak pernah kumpulan Yasin tahlilan. Sukses, buktinya sukses, menjadi orang yang kaya, ya. Orang yang berpangkat, rumahnya besar, mewah, punya mobil banyak, mewah. Awak sing sapa musola bendino aktif ikut pengajian pancet ae urip. Sama saja, tidak ada perubahan. Melihat kok ada orang, ya, ada seseorang melihat kualitas agamanya, melihat yang lebih bawah. Sing aras-aras dicontoh, sing gak tapek temen ibadah, gak tapek gelem kumpulan yasinan tahlilan, gak tapek gelem kumpulan RT RW. Ya, gak tapek gelem melok kerja bakti. Dilihat, dicontoh fakta di dinut, maka orang itu akan rugi. Ya. Dan melihat masalah dunia, melihat atasnya. Dan iyo yo, wong iku sugih, enak duwe motor enak. Anake duwe motor, anake maneh duwe motor, sing wedok duwe motor, sing lanang duwe motor. Wong sak omah limo duwe motor kabeh. Omahe lecek di kono duwe, Mas. Deposito di bank masalah atusan juta. Atusan juta depositonya. Masalah dunia, kualitas dunia, masalah dunia dia melihat ke atas. Delok sing dhuwur. Mboten delok nisore. Padahal nisore akeh. Luwih parah teko nisore niku kathah. Nggih. Ini alhamdulillah kalau jenengan. Ini nggak bersyukur diberi kenikmatan oleh Allah, diberi kehidupan kali Allah, duwe bojo ayu solihah manut, duwe anak soleh solihah, alhamdulillah omahe gak kepanasan. Ya, mboten kepanasan, mboten kaudanan, mboten kebanjiran, alhamdulillah. Walaupun melampah, nggak punya sepeda, nggak punya sepeda ontel, nggak punya mobil, alhamdulillah jalan kaki sehat, disyukuri. Ya. Loh, orang seperti itu maka dianggap sebagai orang yang bersyukur, orang yang bersabar. Tapi sebaliknya, orang kalau melihat kualitas agamanya, melihat yang lebih bawah. Delok wong sing tambah males, males jamaah. Ya wis males sembarang kalir lah. Duno tok uripe terus. Nyambut gawe tok. Ya, dipikir dengan banyaknya dunia itu kira-kira iso enak. Dengan adanya dunia, harta banyak, mobil banyak, rumah mewah, dikira itu tentrem ayem atine. Mboten, malah gak karu-karuan. Malah bingung. Iya, gelisah hidupnya. Dan kitab Miftahul Khair itu pun dirinciaken dunia kalau disimpan akan menjadi nopo? Dunia kalau disimpan menjadi rebutan. Dunia kalau dimakan akan menjadi kotoran. Dunia yang disedekahkan, dunia yang dibuat ibadah, maka akan menyelamatkan. Ini tentang kitab Miftahul Khair dibagi wong. Wong tua durung dikubur rebutan. Iya. Orang tua belum dimakamkan sudah rebutan warisan. Sudah gontok-gontokan. Kemarin itu saya dicurhati sama temen, sudah dibagi, warisannya dibagi. Warisannya sudah dibagi rata, wis digawe roto, dihitung roto. Lho, ngoten niku dulure kabeh teko, sing Kalimantan dugi, Sulawesi dugi, sing Nganjuk dugi, sing Magetan dugi, mlumpuk kabeh dibagi rata. Akhirnya sing Sulawesi mantuk, Magetan mantuk, Kalimantan mantuk, kali sing padha Nganjuk tok. Berubah. Berubah njaluk tak tambah gak enak aku sing ngene, sing ngene, sing ngene, sing ngene. Lho, mangkok nglumpuk gak ngomong, bar wis mulih ngomong. Masalah warisan, lah kok ejo sih gak tumbas, lah ngoten sih. Tidak beli dikasih. Kurang apa? Nggih. Selamatan lho oleh ya. Nggih. Ngeramut, nun sewu, ngeramut wong tua kali situ. Waktu niku tinggal yang laki-laki, tinggal ayahnya. Ngeramut lho oleh. Akhirnya sing kepotaan sing anu sing Sidoarjo. Jadi riwangi sing Sidoarjo niku riwangi iki teng Nganjuk. Nganjuk Kertosono ngono ya dalem. Mboten Mas ngasih mboten. Barang rombak ngasih. Oke, lali kula sing Sidoarjo mboten kula sebut. Sidoarjo, Magetan, Sulawesi, Kalimantan, Nganjuk. Yugane niku 7. Rebutan. Akhirnya sing kepotokan sing Sidoarjo ngiwari, sing Sidoarjo ngiwari. Akhirnya Sidoarjo niku nun sewu, untung Sidoarjo niku ngerti Sidoarjo niku. Wis sampean sing kurang kayu yuk nih sing njaluk. Sampean kurang kayu wis tek kupeng wis. Wis pen kabeh wis tek kupeng. Sing Sidoarjo niku mang untung nggih sabar wong mang. Wis pen nek Sidoarjo. Jare sing dulur-dulur, aja di. Aja Dik, engko anakmu ya apa kok? Awakmu ridho ikhlas, anakmu durung mesti lho. Ngene. Wis gak apa-apa aku jane muga-muga sing tuku dhewe. Lho ngoten iki gak rumangsa oh, aku sakjane wis dibagi rata lho. Didum. 10 10 10 10 ibarate ngono. Rata pisan. Ngoten sik kurang. Oh sik kurang ya. Ya Allah. Lho, sing kurang niku napa? Nek cara diukur niku sing napa sing serakah niku. Cara diukur ngerti. Di antara agama ini sing paling ngerti. Lha repot ya. Caramu paling pinter ngaji. Niku jenenge mboten gak iman, masih pinter ngaji. Nek cara diukur niku mboten masuk akal. Akhirnya gini kok sing Sidoarjo ngalah, wis iki kan yu iki tek wis wis. Tek buka. Alasane sing ngramut bae. Alasan sing ngramut pake. Nek ana sing Sidoarjo kayak kelompok, wah, kayak kelompok. Nek ana sing Sidoarjo kayak kelompok, etok-etok ngramut anu pake anu. Nek ana sing Sidoarjo kok etok-etok ngramut apik ngono. Ya Allah. Niki menungso nggih. Allah ya Karim. Kok wonten tiyang kualitas agama melihat yang di bawah dan masalah dunia melihat yang di atasnya, maka orang ini terus dengan kejadian ya Allah awak kok sik pancet koyo ngene ae lho, awak kok pancet melarat ae. Tak pikir aku yo tirakat, aku yo ngene, yo ngene, yo ngene, iki aku nyungsang jempalik. Awak tak gawe bengi-bengi tak gawe awan, sikil tak gawe sirah-sirah tak gawe sikil, pancet uripku sik koyo ngene. Cek nemene rek awak iki. Aku sapa awak iki? Lelaku apa awak iki? Oleh ganjaran apa awak iki? Kok pancet ae iki? Kok dia merasa fa'asifa, merasa resah, merasa susah apa yang telah diberikan, apa yang telah diterima itu mang gak disyukuri. Dia boten disyukuri, malah ngedumel, ngersulo, malah ngersulo. Maka lam yaktubhu Allahu syakiron wala sabiron. Maka orang itu tidak akan tercatat, tidak akan digolongkan orang yang bersyukur dan orang yang bersabar. Ya Allah. Muga-muga kula jenengan termasuk digolongno tiyang sing sabar, digolongaken tiyang sing bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Titik akeh dipun syukuri, insyaallah uripe berkah, enteng. Enteng teng awak niku enteng, teng pikiran enteng, teng ati niku enteng. Tapi nek mboten syukur, tomak diparingi kurang ae. Ya nggih. Kula jenengan mboten saged tenang. Hadzal hadis, utawi iki iku hadis iku jami'un ngumpulake li jami'i anwa'il khairi marang sekabehane wernane kebagusan. Hadis niki mengumpulkan di antara perkara-perkara kebaikan. Jadi kalau jenengan nek kepingin oleh kemuliaan, ingin mendapatkan kebaikan-kebaikan yang banyak, sampai lampahi kalih iki mawon. Perkara loro niki lho. Dua perkara ini loh, dua hal ini loh bisa menghantarkan kula panjenengan akan mendapatkan kemuliaan, kebahagiaan. Derajat mulia dunia, derajat akhirat. Napa niku? Orang yang syukur dan orang yang sabar. Napa sing diarani wong syukur, diarani wong sabar? Yaitu tadi, melihat kualitas agama, melihat yang lebih atas, melihat masalah dunia, melihat lebih banyak kualitas dunia, melihat lebih bawahnya. Ini ya. Niki sing saged kula aturaken, muga-muga dadosaken manfaat barokah. Nyuwun ngapunten sing kathah, kula dongaaken. Kula dongaaken panjenengan kang Gusti Allah. Muga-muga dipun paringi barokah rezekine, jembar rezekine, barokah rezekine, barokah lancar nyambut gawene, barokah lancar usahane, barokah keluargane, barokah rumah tanggane, barokah kesehatane, barokah umure. Muga-muga kula panjenengan disebut selametaken, dipun selametaken kali Allah, dijaga kali Gusti Allah saking kaya balak dunya balak akhirat, saking kaya balak dunya balak akhirat. Termasuk khususnya Bapak Firman, muga-muga dipun paringi gampang, gansar, lancar, sehat, akhirnya pendidikan saged lulus hasil. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Insyaallah tanggal sinten nggih? 7 nggih. Insyaallah tanggal 7 Maret, hari Selasa malam Rabu niku nisfu Sya'ban. Ya. Jadi tanggal 7 Maret, tanggal 7 Maret hari Selasa, Selasa malam Rabu niku malam nisfu Sya'ban. Sunahe maca Yasin ping 3. Yasin yang pertama minta diberi panjang umur, umur yang barokah, dikanthi taat dumateng Gusti Allah. Yang kedua, Yasin yang kedua minta rezeki yang barokah. Yang Yasin yang ketiga minta diberi ketetapan iman. Muga-muga diparingi husnul khatimah. Ini barokahnya Yasin. Terus malamnya sholat qiyamul lail nisfu Sya'ban, sholat nisfu Sya'ban dua rakaat. Ya, terserah paling dikit dua rakaat. Ya. Dungono Allah niku waktu sing mustajabah, waktu yang mustajabah, khamsu awqatin, ada lima waktu, ada lima waktu la yaruddu fihinna, tidak akan ditolak, tidak akan ditolak fihinna di dalam lima waktu. Apa? Doa, doa. Ada lima waktu yang tidak akan ditolak apabila ada seseorang yang berdoa. Di antaranya malam nisfu Sya'ban. Yang kedua, malam Jumat, malam Jumat. Terus yang ketiga, malam 10 Muharram, malam 10 Muharram. Yang keempat dan yang kelima, malam hari raya Idul Fitri, malam hari raya Idul Adha. Itu lima waktu yang mustajabah, tidak akan ditolak doanya. Ya. Jadi jatuhnya Nisfu Sya'ban tanggal 7 Maret, Selasa malam Rabu. Ini secara kula aturaken namung sekadar kula akhiri, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.